Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Assalatu wassalamu ala khairil anam, sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'du. Hadratal urama, para alim, para kiai, para sesepuh, panjenenganipun Simbah Kiai Tahawi, Kiai Nurholis, Kiai Mustaqim, terlebih terkhususkan panjenenganipun Bapak Kiai Ali Usman, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Kepala Dusun, para tokoh masyarakat, para rawuh sedaya ingkang sareng-sareng kempal dalam rangka peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74. Muga sing do rawuh, sing do kumpul teng mriki niki, sing mikirke peringatan niki estu dicatat kalian Allah sebagai fa'amalahu mudha'afun. Kok meneng wae to buram ni amin nih. Paus kaca. Ngantuk. Muga-muga amal jenengan sedaya dilipat gandakan oleh Allah. Ayo tak basake Jawa. Kanthi rawuh jenengan teng mriki, muga-muga jenengan ya entuk hidayah, mergi ingkang leres, Allahumma amin. Pokoke anggere awak dhewe kuwi nderek-nderek kiai, nderek-nderek wong NU, nderek-nderek ulama, akeh barokah. Amin. Estu. Lho kiai-kiai sing merjuangke NU, sing merjuangke agama, terutama panjenenganipun Bapak Kiai Usman Ali, tak walik, Bapak Kiai Ali Usman, muga-muga panjang umur, ingkang berkah manfaat anggenipun ngrencangi jenengan, rencangi jenengan, Allahumma krana napa? Tak niki arek golek kiai kaya panjenengan dalem Bapak Kiai Ali. Pangelipun. Sakniki niku kathah kiai, muncul kiai judule Kiai Karbitan. Lho, ora percaya. Mila kula entos ana tamu. Tamu kula niku wong Muhammadiyah. Teng griya kula tanglet kaliyan kula. Gus, wau dalu niku kula ngimpi kepanggih Mbah Hasyim Asy'ari. Lho kok iso kowe wong Muhammadiyah kok kethuk Mbah Hasyim? Nggih. Boten ming Mbah Hasyim, ning Mbak Dahlan nggih enten. Terus piye ceritane? Dalam mimpi saya itu dalam satu ruangan onten Mbah Hasyim, onten Mbah Dahlan.
Mbah Dahlan lenggah kiyambak, meja kiyambak Mbah Hasim. Mejanipun kathah ingkang ngrencangi. Boten namung kathah ingkang ngrencangi, daharanipun mawarni-warni. Ana buah, anggur, gedang, jeruk, macem-macem panganan. Mbah Dahlan ki meja gur meja tok karo wedang. Ora ana apa-apane. Lajeng kula terus karepmu piye? Lah niku dos pundi Gus dosku? Langsung kula matur. Ya nyata nek nggon Mbah Hasim kuwi kabeh akeh berkahe. Kranten napa tiap dinane dongani, tiap dinane difatihai, tiap dinane disowani. Kula jenengan iki saiki nek iso mikir sing dawa, kiai sing tak derek iki kiai sing kaya ngapa to? Kiai sing kudu tak ugemi iki sing kaya ngapa? Apa sing terkenal nang HP? Oh, terkenal nang HP niku kathah. Ele iso dalil buntel ran tempe ditemu diapalke lho. Nemu nang dalan ana dalil dapalke. Nemu nang nggon HP ana dalil diapalke, iso gawe napa niku bios masak akhire wong do kepencut. Maca Quran wae ra iso. Apa meneh kok maca kitab? Apa meneh kok ngaji al-kalamu huwal lafdzul al-murakabu? Ora mudeng. Ngaji sorok fa'ala yaf'ulu fa'lan ora iso. Mila jenengan alhamdulillah syukur dateng Gusti Allah. Kok jejer karo kiai masih gogoke nang desa, masih gogoke nang kaya ngenten ning muga-muga niki panjenenganipun kiai-kiai sing rawuh teng mriki niki menjadi surujud dunya wa masabihul akhirah. Amin. Lampune dunya, madangi dunya. Cara awak dhewe maksiat ra sida napa pekewuh ana Pak Kiai Ali. Cara awak dhewe arep nyolong ra sida pekewuh karo kiai. Cara nang omah padu karo bojone ora sida kelingan karo kiai. Mila kiai-kiai desa niki akan menjadi surujud dunya, lampune donya, madangi donya, nyelametke donya. Bab nek ra ana kiai nang donya niku laulal ulama la soronas kalbahi. Diparil lamun ra ana kiai mulang agama, diparil lamun ora ana kiai mulang ngaji, la soronas kalbahi. Maka perilaku manusia itu seperti itu. Untung Indonesia merdeka, sing gawe merdeka, sing berusaha mati-matian para kiai. Isone merdeka, isone awak dhewe tentrem ayem, isone awak dhewe niku napa-napa iso dijangkau barokahipun kiai, krana kiai lampune donya, madangi donya. Bukan cuma menjadi penerang di alam dunia, akan tetapi wa masabihul akhirah. Benjing badhe nyalametke kula jenengan sedaya, benjing badhe madangi kula jenengan sedaya, napa nyafaati kula jenengan sedaya kapan wonten akhirat. Pun sewu akhirat. Jenengan harap lebih swarga ki ra iso dhewe. Masih jenengan kile salat tahajud saben bengi. Berkali-kali berrakaat. Awan poso.
qobliyah ba'diyah lakoni kabeh amale akeh tapi nek jenengan mlebu swarga dhewe niku mboten saged. Awak dhewe duwe ngamal sing akeh ora iso mlebu swarga. Nek matur dhewe nang ngersane Gusti Allah lewat sapa? Kanjeng Nabi kaduan. Lewat para wali kaduan. Sapa sing arep nulung kula jenengan sedaya? Ora ana liya kiai sing cedhak karo awak. Kiai-kiai sing jejeri awak dhewe, kiai-kiai sing ngancani awak dhewe benjing ning swarga niku nenggo jenengan. Pak Kiai Ali Osman niku le mlebu swarga keri. Isih manggak-manggake jenengan. Monggo. Monggo le, Budi monggo. Pak Kiai Ali Osman niku lak nemu nasab anyar niku. Ana Budi, ana Pak dan lain sebagainya. Niku sing manggak-manggake kiyambakipun apa kok sik dhisik ning mantep sebab masih Pak Kiai Ali ku cara dosane akeh umpama meneh. Yaine dosane akeh tapi duwe tameng. Duwe wasilah, duwe lantaran, duwe guru sapa gurune. Nek Pak Kiai Ali gurune Mbak Kiai Abdul Karim Lirboyo, Mbah Marzuki, Mbah Mahrus, Mbah Idris Marzuki, hingga datang Syekh Khalil Al-Bangkalan. Intine tekan Syekh Abdul Qadir, tekan Sayyidina Ali, tekan Kanjeng Nabi tekan malaikat Jibril datang Allah Subhanahu wa taala. Ana sanad. Lah saiki ora iso ngaji kok lewat sanad ora gumun. Guru ora gumun. Apa gurune bengi buka Google ketemu. Akhirnya goleki pengajian guruku apa Google. Nyek syafaate Google. Iba. Apa sing arep nyafaati ki HP? Apa sing arep nyafaati ki alat media cetak, media elektronik? Boten. Ulama, kiai terutama sing berkecimpung nang lingkungane kula jenengan sedaya. Kula niku nate disambati tangga. Gus nuwun tulung di rawuh ke kiai sing nang Jakarta. Tulung kok sing nang HP-nya lho sing terkenal. Kula ora ngenai seneng. Aku nek karo kiai-kiai HP ora paham. Pahamku kiai-kiai NU. Akhirnya kula mboten sanggup piyambakipun mangkat dhewe nang Jakarta. Zaman saiki nang Jakarta niku ora usah kokean takon. HP dibuka tekan. Kaya kula mriki ora usah takon mau. Ternyata ondoke ora mung iki tok. Kula niku mau nggo Google. Pondok iki nang kono kae, nang Alas. Sing nemoni kula saka jin. Ya Allah, iki kok nang kene to iki. Sopire nganti gemeter drodok kok kono. Estu. Ternyata ana hubungane sing ra ketok. Mbah Kiai Usman, Mbah Kiai Ali niku sing ngaji ora ning jenengan tok. Tapi sing ra ketok niku kathah, sing istighosah, sing melu bendina, sing ngancani bendina kuwi akeh, luwih akeh ketimbangane sing ketok. Ora ngandel buktekke. Jine Lirboyo melu rene. Iki lho. Lah tangga kula niku ngeyel mangkat nang Jakarta, ketemu kiai ne omahe ketemu. Dari mana? Dari Magelang. Ini Pak, saya dari Magelang mau minta waktu untuk Bapak ngisi tausiah di daerah saya, tempat saya. Tekan kono dibuka kalender wis kebak.
Sinareng ngresani kalender iki wis kebak, akhirnya dos pundi? Udah terserah Ustadz aja gimana, monggo. Diwehi rong sasi. Tekan mangsane, tekan titi wancine rong sasi. Tapi sadurunge wis diwekasi. Saya bisa datang ke Magelang dengan catatan ini ada DP-nya. Uang muka. Oh yang jenengan kredit kae lho apa vario. Uang muka ya ora mung sithik. Kelase tuku motor niku mboten. Uang mukane piro? 20 yuta. Dilalah niku telepon karo bojone. Bu, kok aku kirimi duit iki wis ketemu kiyaine tapi kiyaine njaluk DP. Ha piro? 20. Kok 20 ki le nyangoni piro? 50. Alah. 50 juta, Pak. Nanti wis pindu tekan Magelang. Terus bojone ngeten. Mas, aku lak wis matur. Dhewe iki nek arek syukuran ra usah ngundang kiai sing adoh-adoh, teko kiai sing cedak-cedak rawuhke, kiai sak kecamatan rawuhke, diamplopi kabeh lak berkah. Ora. Akhirnya tenan nekat 20 yuta dikirim. Ngendir tekan omah rong sasi pengajian ya wis ngeten niku. Werna-werna tekan jame munggahke kiai ini ditelepon ra kena. Jane ora kena. Wis isih duwe husnudzon, mungkin selang pesawat. Pesawat kok orang jam. Akhirnya wis setengah loro niku, ayo udah sholat wis setengah loro. Sing duwe omah dongane ora apa-apa kono dongan. Nek cara kene sing dongani wong desa. Ya ini ali. Dongan. Bar dongani wong loro geger bojone geger dedrek. Wi Pak. Nek aku le matur ki sing tak matur ki digugu. Insyaallah berkah tenan Pak. Nyangoni guru-guru ngaji, nyangoni kiai-kiai dusun do rawuhke dahar sing enak. Wis minangka syukuran tenan. Jenengan kok ming milih sing Jakarta wae ra cetha. Tenang tekan gone ra teko dumbreng-umbreng bojone. Entek pirang-pirang puluh yuta. Nanti juk nang kamar niku nanti tengar ngelus-elus bathuk njuk entek piro. Ning pancen celeng kok kiyaine kae. Kiai duneke celeng, Pak. Ana kiai duneke celeng nek ora kiai sing nang apik. Jenengan nguleki kiai ali wani. Jenengan nguleki kiai-kiai sing rawuh nang kene duneke sikil papat rawani. Lan iki lah bila kiai-kiai ingkang kita padosi niki sakniki awak dhewe iki kudu pekah mudeng golek kiai sing barokai, golek kiai sing iso nyafaati kula jenengan sedaya dunyane akhirat. Apa sing kudu digugu? Yo kegiatane kiai dikancani. Apa sing dikersake kiai ya direncani. Kabeh iki ora milik kanggo kiyaine dhewe, ning mergo mikirke awak dhewe, mikirke umate, mikirke jamaahe supaya apa? Jamaahe iki men slamet, jamaahe men gelem ibadah. Ora arep nggugu karepe dhewe. Saking dene niku prihatine kiai. Awak dhewe niku kudu matur nuwun. Ana kiai berjuang, ana kiai mikirke awak dhewe ajak-ajak ngaji. Mikirke awak dhewe ajak-ajak sedekah. Kapan duwe rezeki disisihke alhamdulillah. Iki pancen sing dadi penyuwun kula jenengan sedaya.
yaine wiridan ayo dadi derek. Lawak dhewe derek ulama sing betul-betul ulama ingkang paget dipresani sakniki nggih menika Nahdlatul Ulama Kiai NU. Cara mepet-mepete ora pati seneng NU ki ya Muhammadiyah ngoten. Iki saking kepepet. NU serapati mudeng ra seneng Muhammadiyah. Aja nganti melu kiai-kiai sing garis keras. Ustad sing garis keras ora seneng karo NKRI. Ora seneng karo gendera abang putih. Ora seneng karo klambi Banser. Nang Papua geger. Banser kon bubarke ya Allah. Allah do wiridan. Dukaile maca selawat. Nek wong iki nang gurine kula iki wong ganteng-ganteng, suarane apik-apik. Wah, nek maca selawat ya penak. Ayem tau mboten? Dukaile maca selawat. Cara ra iso dilagokke sak kersane jenengan sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad insyaallah. Mergo do kurang selawat ing akhire uripe ra nikmat gampang kejegur maksiat uripe dadi tersesat. Monggo sing tak jaluk ning kanca ayo padha ngakehno selawatmu supaya tentrem atimu slamet dunya akhiratmu. Salawat ayo salawat Gusti Allah wae salawat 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 ayo salawat wong Gusti Allah wae salawat salawat ayo salawat wong malaikat wae salawat. Salawat ayo salawat
Gusti Allah wae